Ambil. Iya. Mbak. Nggih, cul dek wingi niki kok, Mbah. Iki ya mbek kecapean. Bocah dolan ana lalen-lalen kok. Mboten umum niki lah aktif mbah niki. Koncone dadi melu beler niku ngridis. Mone nggih menang Gibran nggih. Kan bocah menang ora tau dolan Lah. iki dianut iki. Teko ndi-ndi saiki. Buke tukang jahit. Lah ya. Malah kan anu tak tapi ora ono sing ngetutno piye. Ya ditut ya, Mbak. Oh, jenengan dadi momong loro winakane. Tapi ya karek tak ingetno sakniki kok. Alhamdulillah bisa bantu. Dadi Gibrane ya kendel saiki. Jahit. Iya. Tak ingetno tok. Angger ada tukaran ayo. Tau nggak kenal tuh. Tapi mati nih orang bancai mesti tak kayak wajib tak kayak jajan. Tidak. Tumben meneng ae cah. Ndak wis keselen nah. Banget amine dadan Nggih. iki enak Mas tak enak. Nggih lah nggih. Dek dalu nangis ae suwengi ora ono. Lindur ngono ten. Lindur ae. Heeh. Gerak-gerakan. Diding-diding kok apa ngono. Iku ngono iki rezekine iko, iki rezekine iki ngono wis diatur dhewe. Ono kabeh. Nah nggih. Penting gerayang kira-kira sing ora benak iku iso. Nah, nggih. Kulo Iya, ora Dek. rasa Mas wong tuwa nek saiki wis tuwi. Saiki kan umur semono nek ora tuwi. Umur Dudu. 70 luwih. Nggih. 76 ora wis tuwi. Bebek ya. Bebeke cipuk ah. Apa yang ngomong cah? Petuk. Lho ngene iki biasa tak demek niki ngrenjel kabeh. Ngono. Ya Iki ngrenjel loro, iki ngrenjel sitok. Tapi sing kok nek sisih. uci-uci kok kabeh batenku. Otot, tetahe otot. Tas cilik akeh sing ngono. Dadi Kadang ilang, kadang ketok. cah kadang ana sing jereh tak wedi ya, Mbak. Wedi Nggih, nggih, Mbak. nggih. Kok ndang kok benjolan apa iki? Aku wedi ngono. Mbak, aku adik piye. Nah, Lah cah ngareng itu alah gedine ngene kok. Walah. Watus ya mbah awake nggih mbah. Lah nggih. Wah, keren kan ya, Dek. Oh enak ya, Dek. Watu sing awake. Iya, Mbak, aku sing ngono. Lah mboten purun tengok-tengok Dek, Mbah. Ya iya kan olahragane Nggih. kuat iki eluke. Playon. Kadang nek dalu niku kentole kula penyeti nek ajeng niku tilem lon-lon ngoten. Kuwencenge mbah niku. Nek sing Apa, Dek? Dola ya, Dek. Biasane pijet mboten sampe ngeten kok. ya iya. Lah nggih, pijet lah ndah nyesuaikke awake lah nggih, Mbah. Pewanus niku keselen nggih, Mbah. Ambek iki Tapi- iki ambek keselen ambek pilek, Mas. Ape pilek ya, Mbak, ketoke. Iya. Terus pilek. Dadane iki apa? Nek sing geger iki wis lumayan. Bubuk sayang, perutnya tak urutin ya. Iya. Wah iya. Iya.